Maksudnya carane mikir yo, wong materine padha kok engko dadi tanduran godhonge rupane beda-beda, rasane yo beda-beda. Padahal yang diminum air yang sama. Iku ora ana liya kecuali kudrohe Allah Subhanahu wa taala. Aku kan gak sungguh pelas kok jagung yo rasane jagung, dempel jagung yo rasane jagung. Jagung piye-piye tetep jagung, pancen ora pangeran apa? Nah, pangeran gak banyune padha gawe tanduran pira wae. Gitu. Iku mau lagi nandur opo rasane manis, jagung manis rasane manis, nandur opo yo kecut. Padahal menghisap atau menghirup atau mengambil air yang sama. Roh kudrat Allah Taala. Cuma ijo mengonuli, ijo kok Imam Suyuti terus garing opo ikilah zar. Aye basu tegese garing opo zar. Fatara mengko ningali sira ing zar badal khodrah. Tause ijo masalan kelan pamane musfarron ing kekuning. Yo iso wae prosese ora kuning cuma mbok delok iku sawangane kuning. Cuma es alu mongko nuli gawe. Maksudnya ngeten tak warai, kita warai dadi wong alim. Mboten iki tenan nih. Kula nate ngaji Mbah Mun niku Al Husnul Hamidiyah jare Mbah Mun ngandani ngoten. Kita tak warai dadi wong alim. Quran niku kadang cerita hakikat, kadang cerita fi nazaril aini napa? Dale ngeten, sampean ahli falak, matahari ambek bumi gedhe ndi? Di matahari kan kita ijma lah, ijma nak gede. Lah saiki nama matahari akbaru minal ardi kan gak mungkin al jirmul akbar, kemudian yaghibu fil jirmil ashor. Matahari ku al jirmul akbar, kemudian ditutupi ambek al jirmul kan gak mungkin. Mosok nyamuk nutupi gajah. Jadi ana gajah delik ditutupi. Aneh lho kira-kira. Lah yo matahari luwih gede kok jarimu ditutupi bumi. Ya cara kowe ahli utawa ditutupi rembulan, cara kowe ahli astronomi diguyu wong akeh. Wong matahari ku akbaru minal ardi kok ditutupi. Artinya udah karo gajah ditutupi. Nyamuk itu dagelan. Nah, ketika matahari terbit, kowe kan darani tolaatis samsu. Engko surup kowe darani. Lha iku kadang kowe muni gharabati samsu fi jabali kada. Nah, cara ngarukan jare surup ning Gunung Lasem misal. Nah, iku Allah nak ngendikan iku unik. Lafaz sing ora hakikat iku diisnadno ning ru'ya ainika. Mulane hatta idza balagha maghribas samsi wajadaha taghrib. Mestinya nak hakikat redaksine fa idza hiya gharibah. Umpama hakikat redaksine fa idza hiya gharibah atau fa idza hiya taghrib. Tapi berhubung iku nisbat ra'yul aini wajadaha taghrib. Mbok delok iku sawangane surup. Kaya kowe aku delok kowe sawangane wong di dhuwit. Sawangane napa? Kaya guyumu kan sawangane wong ayem. Padahal guyu terapi ben lali. Jadi, ya itu jenenge sawangane. Ah, sawangane pinter kok ya. Kowe go jalalen sawangane pinter. Apa meneh sing nggowo apa? Sawi lah. Quran itu ketika cerita barang gak hakikat. Iku disebut fataro. Engko nak mbok bantah. Wong aku ndek tanduran nak garing rupane ra kuning. Kuwi goblok wong ayate ku. Dadi lafaz iku termasuk mukjizate Quran. Lafaz nak ra hakikat diisnadno ning pengalaman masing. Lane ure bantah-bantah. Ora penting kabeh mlebu swarga sih. Engko nang swarga kowe lagi oleh mengklaim kamu yang paling engko durung jelas swargane biasa ya napa? Lane bener sosok iku Salman Al Farisi diundang ya Karim. Enggak, jangan panggil saya Karim nanti setelah di surga. Karena kowe direncana khataman ning swarga. Kowe tak undang, kowe angger teko berarti ahlil jannah. Pas khataman ora teko. Wah. Oh, apa? Masyhur. Dawe Salman Al Farisi masyhur. In dakhalul jannah fa ana karim, wa in dakhaltun nar fa ana laim. Status sebenarnya setelah kita masuk swarga ya fa ana karim, nak masuk neraka fa ana laim. Eleng-eleng ya. Jadi Quran itu titenane kan nak lafat iku gak makili hakikat. Iku disebut ro'a. Mulane misale perang Badar. Perang Badar itu kan niku nggih Mansur. Wong Islam delok wong kafir iku sithik. Iku kendel. Ana donga sing orang jaduk-jaduk lho Mansur delok musuh iku tuwilik. Mok 2 senti lah. Delok awake dhewe gedhe. Dadi kok awake cekel cek wis. Nah iku ya ana dongane. Tapi rasa praktek ngono ora mandi. Paham ya? Lah nak delok kancane dhewe Ki Mansur ku akeh. Dadi perang Badar gamane wong Islam delok kancane dhewe iku akeh. Delok musuh iku sithik cek cilik. Lane wa yuqallilukum fi ayunihim. Jadi perang itu supaya sido. Ituri kahum wa fi manamika qalila. Kalau arakahum katsira. Jadi ana yaronahum mislaihim ra'yal ain. Iku ora makili hakikat. Ora makili napa? Dadi wong delok musuh iku ketok akeh, utawa delok musuh ketok sithik. Lha iku angger gak makili hakikat iku ditambahi dalam pandangan mata. Nah sihir iku mirip keramat. Bedane nak keramat metu ka wong soleh, nak sihir metu ka wong ra bener. Mane sihir yo ora makili hakikat. Mane disebut yukhayyalu ilaihi
min sihrihim annaha tas'a. Dadi ora tas'a tapi yukhayyal apa? Yukhayyal. Ane Taharatu Fir'aun yo pinter. Jaluk tampar sing ora kogoni nggih Mansur. Nggo tampar sing kok plastik. Tampar kan ana loro, ana sing kok plastik, ana sing kok sabut itu. Nek sabut kelapa yo kakuati yo ketara nak. Yo ora nek sabut bocah kagian pidato yo. Kok iku plastik ha. Plastik itu kan menceling. Lah dekne ditantang sihir mbek Musa, jaluk waktu paling panas saiki cara disihir saiki. Jajal. Ya melane mau idukum yaumuz zina wa ayyusharanasu duha. Duha itu sakjane jam 10, jam 11. Cuma duha saiki kan setengah 8. Kok nak duha sebagian lama darane khina tarmadul fisol. Unta iku wis ngrasa panas. Sakjane tapi sakjane tapi wong fikih kan pokoke anggere tolaati samsu qadra rumkhin wis oleh. Tapi iku duha ke idealnya jam 10. Nah kok momenan yang tengah srengenge ta cepet iku. Cepet mati. Nah tengah srengenge lho. Tengah srengenge langsung mati, Mas. Ya, jadi nak songko plastik ha, ya dikai air zabek semacam air raksa kan ditekuk Mas. Ditekuk sak kuat-kuate. Ketika muni sihir dimulai dicul, kan menggeliat. Wong deloke kok ado wong kono stadion. Jadi ku sakala-kalan tok. Tak warai sihir ha. Kok malah kok sabut itu ketara gak menceling. Jadi milih kok plastik ku ben mirip koyo kulite ula. Ya, jadi kan tampar kuatah ya Mansur. Tampar kuatah di tekuk dibelintir sak kuat-kuate. Nah, terus dikai air raksa yang menceling terus mulane dekne nantang harus diterik. Dari itu sing delok rada. Iku bareng dituwarik diculno kan yukhayyalu ilaihi min sihrihim annaha tas. Terus fa'au jasa fi nafsi khifata Musa. Itu nabi ku penting. Nabi ku asline ya ora roh nek iku sihir. Dekne mulane nabi ku syaratnya yen roh. Mergo nek roh iku gak wedi. Paham? Jadi kudu wedi. Dadi syaratnya nabi ku ora roh. Nabi Musa, nabi rata-rata alugu. Nabi ora iso data tanggal pidato ora iso. Pokoke nabi ana wong njuk ngandani dikandani, cek bayar cek ora ya dikandani. Ora oleh nabi kok. Kula nyuwun nasihat. Ani piro? Nabi ku ana wong ya ora dikandani. Ora oleh ngandani wong kok. Jadi Nabi ya komit tabiul mursalin ittabi'u malaya salukum ajron. Enggak coba lo mau ayat iku ittabi'u malaya salukum. Wani dadi Nabi utawa warasatul anbiya ya kudu ra njaluk tiket barang diajokno terus. Untuk ta ora bojone dijak pendere tikete di bebanno. Ono ya aja. Nang balik liya ora tak kandhani urusane dhewe. Kandhani to. Kok nak dosa aku melok. Berarti salah didik no? Ayo. Jadi itu kan nak kau plastik ya Mansur kan apa? Menceling. Terus kena rengenge cek ono air raksa. Raksa sanggup ae serupane mengkilat. Bareng ditekuk ngene sak nemen-nemene dicolok kan menggeliat. Dapat nggeliat itu Nabi Musa nyongkor iku waduh matekno wong. Iku jenenge fa'uja safi nafsihi khifatam. Tapi Nabi ku masih pinter lah, lugul lah. Ya tetep ono celah. Sebenarnya pangeran gawe dunia itu ora kemenangan hak mutlak. Pangeran gawe dunia itu ora kemenangan hak mutlak. Mergo Saharatu Fir'aun pas ketemu Nabi Musa. Iki sing cerita bangun botenku. Saharatu Fir'aun ketemu Musa iku koyo wong Yogya, koyo wong Solo. Kula riyen apa jenengan riyen? Lucu, wong ape tarung kok. Kula riyen apa jenengan riyen? Dan Nabi Musa ya lucu. Mun jenengan riyen doang. Jadi ono deal loh. Wah, akhirnya terus kono mulai kan. Sajane pas mulai iku bukti nak Nabi Musa nabi ku dekne wedi. Baru kaya wedi ku akhirnya ngomong sing objektif ngerti nak Nabi Musa iku gak dil-dilan. Gak jan. Tapi Fir'aun gak ngono carane nampa. Buareng tarung kan Nabi Musa kan tenan. Fa'alqa Musa asau fa idza hiya hayatun tasamalan aku mau ngomong. Umpama iku huruf hakikat redaksine fa idza hiya ghariba kaya fa idza hiya hayatun. Iku dadi ulo tenan, atau kate Nabi Musa dadi ulo tenan. Ora kok dilihat sebagai ulo, tapi pancen ulo. Mulane iso mangan pancen ulo tenan. Yen tak wari tafsir sesuk pinter deh, paham ya? Dadi ono taro, ono iya. Anak faidan niku yo tenan. Tapi gue pidato ya ora ngangkat ya ning. Gak kesuk keruwetan. Pidato pokoke sedekah kiai swarga. Keruwetan ya, keruwetan.
Berarti kan Nabi Musa kan ulane kan ulo tenan. Entek. Lah ketika tampar dipangan, hilang kan. Taharatu Fir'aun mesti ngerti nah iki ra sihir iki. Tenanan iki. Akhirnya iman kan. Mergo dekne ra tenan di sing tenanan di sing. Tapi Fir'aun duwe celah. Bareng Saharatu Fir'aun iman, oh jebule kayak ngakali aku. Hakikate kowe iku murite Musa. Innahu lakabirukumul ladzi alamakum sihir. Musa jan ketua bukti napa? Lah mau mangga-mangganan. Jadi tak pinter-pintere Nabi ono celah gara-gara model Solonan model Jogjanan. Lah gara-gara iku. Dadi wong nek ape ra iman, yo delala ono celah sing. Jadi Fir'aun kan delok apa sampai pertunjukan. Moga jenengan riyen. Terus jenengan riyen mawon. Imma antul kiya wa imma anakuna nahnul mulkin. Lu nganti tawa kan bukti hormat. Jadi kowe kok tak bayari larang-larang jebule. Jebule ku balamu. Nah, sementara cara Allah, iki cara Allah. Niki sing cerita mbahmu. Saharatu Fir'aun diparingi iman baru kaya adabe. Wong dekne iku pesenane Fir'aun dibayar Fir'aun roh Nabi Musa iku hormat. Kok dekne ngerti Nabi Musa iku wong bener. Lah baru kaya diadab untuk hidayah. Tapi nak cara Fir'aun enggak, yo iku dil-dilan lho ya. Gak tampung kan cara pandang. Kayak ini lho malaikat sing tentang kowe iku apa ngitung kowe ngaji apa ngitung ngindari bojo kan kita ora roh cara pandang. Gak kira-kira malaikat iki ngitung kowe iku wong ngaji apa ngindari masalah. Ora iso. Nyatane ngindari masalah yo fakta ngaji yo. Fakta. Misale ngaji, bukti apa nak ngaji? Ukurane paham misal. Dites. Sale takok, mau bebak nerang nopo? Baleni. Ojo. Ora ribet kan? Jadi iku ketok nak wong ape sesat iku Allah nyediakno hayya asbaban. Apa hayya? Jadi Fir'aun iku sampe sesat. Hayya asbaban. Lah koyo ngene iku ada busaharate Fir'aun dianggap dil. Lho jadi didelok kados sebenarnya jenengan riye. Monggo jenengan riye. Jenengan. Cara kowe sing nyewa mangkel. Pesine tarung tambah mendadak kan bagus nggih Mansur. Kan kaget. Iku ora malah janjian no. Monggo. Lho sahar te Fir'aun sing manggakno sik. Qalu imma antul kiya. Oh, jenengan riyen napa kula riyen? Monggo derekaken mawon. Lha iku misale direkam lucu Mas. Terus Nabi Musa ya wong apik kan ketika wong sopan ya dekne qala bal alqu monggo jenengan mau nonton napa-napa. Lu cara kowe dadi Firaun. Mangga kan ya. Mulane bareng akhirnya menang Musa dianggap iku akal. Padahal cara Allah barokah adabe Saharatu berarti roh Musa sebagai kekasih Allah, sebagai hormat. Roh itu hormat. Orang Indonesia itu, orang sholat lah, roh Habib, roh Kiai kan hormat. Indonesia luar biasa. Preman lah, roh Kiai nyucup. Kalau nanti diceritani, Habib Tenggene Pasuruan, Habib Musin Ali terus sampai kakaknya yang gue panteng Arab. Panteng. Yang dia itu dibegal. Barang dibuka helmnya, apa nanti? Gak gitu. Gitu. Jadi Indonesia itu mau nggak sholat, dihormat sing sholat, sing judi hormat sing ora, sing goblok hormat sing pinter. Aneh jan wong Indonesia top tenan apa? Wong ora paham yo jalan. Oh eta ora sholat ora bangun masjid, rohan Mas. Wah eta Indonesia geus top. Wong ora tau itikaf tak, kowe ora tau masjid. Tapi keramik kula tau masjid Gus. Lalu cek pesan ya Mansur, engkau keramik itu dah kok imaman. Oh ngomong nyumbang masjid itu pesan kon dadi imaman. Ambek sok pertama. Lah kenapa? Nak buri cara kabeh. Itu masjid desa kan mau sok Mas. Lah iku nak keramik dah kok buri. Oh nang amal kok ngarani yo. Ana nak ceritane bapak gak ngono, iki jek ana sing luwih seru. Iki ceritane bapak. Kan orang sugih Tuban, iku gelem nyumbang masjid itu nak apa Mas Kap Mas ya. Kodene
Lah kena lan iki nembe pondasi. Kula nate nyumbang pondasi rada didadi. Berarti saham kula ngamal ora sida. Amen pondasi lho Mas. Denteni puluhan tahun cek. Lene kapok. Lane gelem nyumbang akeh lah nek wis kap. Mergo langsung investasinya jalan. Wah, utek niku yo ono. Kap kan terus digoni Mas. Benar pondasi. Pondasi terus kiai ini bangkrut tapi wis lahiran. Atau takmire tukaran biasanya. Biasanya ada di mergo takmire tukaran ya. Takmir tukaran. Lalu misalnya investasi pondasi kan wis entek 1 juta mbok sumbang ya Mansur. Jadi ini masjid 10 tahun ke depan. Kalau kowe mati saiki kan berarti investasinya kan ada. Oh. Aku roh jenenge wong iki pura sebut iku dari bapak. Wong sing cerita bab. Iku tekan ngamal wae Dik. Ribet. Apa bener ya? Jadi akhirnya gara teng sopane Saharatu Fir'aun dihitung Allah ada buhum ma'a Musa. Tapi cara Fir'aun justru iku bukti ana iku nunjukno wong nak try sesat haya'ah asbabah. Jadi ketika Jogjanan Solonan padha sopane iku cara Fir'aun iku deal. Allah tertarik, simpati. Mergo wong Sahara orderane Fir'aun kok ambek kekasihku sopane. Jadi diparingi hidayah. Cara Fir'aun bareng ternyata kalah, pancen innahu la yafirukumul ladzi. Ya dadi tak warai sihir ha, wis roh carane ha. Nah. Dadi kena ben ketok keramat juga sulapan. Dadi ora men terkenal mubalek ya. Ben maju sithik lah. Eleng-eleng ya dadi ana ya aronahum mislaihim. Dadi ana ra'yal aini ana hakikat. Lane Imam Suyuti yang gerono fi'lu wahid, rungokno fi'lu ora wahid. Maksud Allah nglampahi sesuatu kan tunggal. Tak bedheki ya. Misalnya Allah gawe bumi terus dihancurno. Gawene bumi ya filah dotin menghancurkannya fi. Jadi tidak ada fi'lu sing aksaru min ba'din, tidak ada fi'lu sing lebih sulit, ana sing luwih gampang. Tapi gampangane omong rungokno iki rungokno awas kena keliru. Tetap iku ana sing darani gampang. Kayak gawe kue ini dianggap gampang. Ora perlu bangir, gak perlu ganteng, gak perlu presisi. Tapi nak gayung Turki kan luwih angel gayung bangir, presisi. Nak gaya nanti kayak bungkuk terus ruwet kan sak dadine lah gampangane ra iku. Lah iku kan koyo gampang. Nah gayung Turki kan kudu pas oh. Nek kowe kan kadang gawe bangir tapi ndi kan akhirnya bingung kan. Nah, Allah iku yo ngregani nazarul aini. Mulane ning gone ayat sampean delok ngene Jalalain. Wa huwal ladzi yabda'ul khalqa tsumma yu'idu disebut wa huwa ahwanu ala. Sampean delok ning Jalalain kok wa huwa ahwanu bin nazar li ra'il mukhatab. Bin nazar lil mukhatab. Sakjane ketika Allah gawe bumi mbek mengembalikan bumi saat setelah hancur bagi Allah sama. Tapi dalam pandangan kita yang melihat ada tingkat Nah, tingkat kesulitan yang kita lihat ini dari bahasanya Allah, meskipun tidak makili hakikat. Kok hakikatnya Allah kun dong ya. Tapi mulane setiap ono ngono itu solusinya piye bin nazar lil mukhatab. Kata ahwan apa? Paham ya? Ya kayak misalnya gaya wong Turki, gawe kowe kan mesti cara akhir kan wong Turki, karena antarane irung, ganteng, dhuwur disesuaikan. Ini kan untuk bangkir tapi ya. Nah, kan yo ribet kan? Digawe dak kudu tuh kan. Malaikat sing wong Turki kan ya misalnya kan presisi misalnya. Iku cara lahir kan koyo luwe. Tapi padahal hakikate iku padha kun fae. Koyo gawe nyamuk kan yo angel tenan. Wis cilik di urat. Di alat kelaminnya di urat. Lho kayak gawe alat kelamine jaran sik gampang. Saiki gawe alat kelamine nyamuk. Ijek duwe urate duwe ijek bolong ijek ana kumane yo duwe organ kowe iso gawe lane cara Allah bayangno kowe iso gawe nyamuk mergo cara lahir gawe nyamuk luwih angel dibanding gawe gajah tapi iku mau bin nazar lil mukhatab nah cara Allah iku sama-sama kun aku di zaman ngaji ulum tafsir diwarai Mbah Mun dadi ning Quran ana lafat hiya Faidan berarti makili hakikat ono sing taro yaronahum iku makili dalam pandangan mata. Juga gini lho guyum koyo wong ayem guyu kebuan tenan.
Gak ngerti iku guyu terapi napa? Ngalehno masalah terus. Kayak ngaji kan ono ngaji tolabul ilmi, ono al-firar minal muskilat napa? Apa firar apa? Firar min jahannam ila. Cara Jawa sawangane napa? Eling-eling ya. Mulane taro iku ora mesti makili hakikat. Jadi kira usah takom lan maksudnya badal khodroh masalan. Beliau masih ngendikan kata napa? Masalah. Nah kata masalah ini nggo nyiasati kok nang jenis tandurane ora khodroh. Misalnya ana cangkem elek, aku diwet rupane wis kuning kulite wis. Kan ana wit sing bunga sing dasare warna apa? Daune wis. Amun maksudnya badal khodroh sakwise ijo misalnya masalan karena ndak semua tanduran kulit iku. Ya pinter maksudnya. Ngaji wis mufasir ora pinter. Yang nang nak lobok ora. Kalian rusak nak ketika mau rusak. Ane musfarron itu songo watasi versi maknanya gak kuning. Musfarron itu menuju kenihilan, menuju kekosongan. Mulane dhisik ku anggar sekolah urung ana kelase jenenge apa? Sifron. Paham ya, jadi musfarron tapi kiai-kiai kadung terkenal maknanya itu kuning. Padahal nak kuning janggal lombok ku nak ape rusak iku ora lewat proses kuning, mergo rupane barabang terus coklat ya. Nak lombok setan wis pedes iku dadi. Aku lagi seneng iku Mas, mangan lombok setan, nak mengurangi setan. Dan pedes iku bagaimana seru. Kok nak darani ngono. Gak sing model saiki sing oren iki lho kok sing jembleng. Gak. Nak sing jembleng model kuno. Tapi sing rupane kawit merah. Sing oren lho rupane ora. Jembleng jorong pedes, Mas, pedes sing setan niku. Apa? Aku paling seneng mangan setan lho maksudku. Entek apa? Ya tak baleni ya. Jadi nak ono makna salah iku yo sing salah kiai ini atau mufasiri. Aja salahe penge. Mergo musfarron ono sing maknane kuning. Lha iku resiko. Mulane ben nusuti masalah umpamane ngene, ora mesti ngono. Mergo kafra iku aja maknane iku net kosong. Nol. Mulane dhisik sekolah nak urung apa? Urung ono kelase jenenge apa? Sifir. Paham ya? Tapi sofro juga kadang maknane kuning kaya ning pedet itu apa? Malaunuha qala innahu yaqulu innaha baqaratun sofro iku. Sofro pancen kadang maknane kuning. Tapi cara aku nak musfarone kene wong kadang ra kuning menuju kenihilan apa? Menuju kenihilan. Jadi menuju kosong menuju entek iku jenenge apa? Musfarron apa? Tapi yang jelas fatarahu jelas mbok delok sawangane ngono. Ya wis yo wong jenenge sawangane ngono ya. Kayak delok kowe lho sawangane wong ayem. Oh. Sawangane wong ora wong ayem piye jajal e. Lunga ya mbek kancane terus sewangu. Oh, ngopi. Bar ngopi ketemu kancane tukar-tukaran nomor. Bariku janjian. Kapan ketemu meneh? Oh, enak era karuan. Sing kiai ini mutolaah. Lho kena nak ngaji mutolaah ora perkara ora iso, seneng lho untuk ruhe ulama-ulama dhisik seneng. Bang ketemu urip-urip pusing. Seneng ketemu mati-mati ngono. Kado bodoh. Ruwet ketemu urip ruwet. Karepe wae. Itu kalau ono kiai bojone sito, ono bojone papat dongakno ya supaya papat rukun kabeh. Dongakno buahmu kene. Ono nang sing iki dongakno kula di toko papat mlaku kiai ra di toko malah kok. Wong yo donga iku kriminal ngawur. Ngono dadekno kiai malah pelecehan. Dadekno kiai. Lucunya malah ngene iki Mansur. Kiai-kiai murid Barwani ora tata ngaramno lomba. Yo ono wali murid to. Ih dongakno anak kula derek lomba dongakno menang. Kene wong ngaramno lomba. Seruwet-ruwet kena. Mune ora sawangane kok kiai sadis. Muni iya lho keyakinan kene ku haram. Mane kowe kudu syukur mbek fatwane Barwani. Al-Qur'an haram lomba. Kowe cara oleh kowe ketara gobloke. Barokah diharamno kan ra ketara nek kowe. Tak piralanya kan gak ketara. Cara lomba ku nangan. Jadi awak angan-angan ya ono barokah diharamno. Cara halal terus do melok. Lomba bareng wati ini boleh wata sopil hati.
Ngarepe wati ini gurine. Wal asri. Iya enak haram ku kadang yo penting bener. Gak konangan apa? Ana ku duwe kanca Mas. Iki kisah nyata kancaku ning Musarafatul Mu'min. Iya musyawarah menang. Tapi darah goblok. Aku ajane ya iso, cuma jaga tawaduk mek jenengan. Jenengan mau sing ngendikan. Kowe Gus Wafur yo ngomong ngono mek aku. Nang nang TI Mas dadi kiai. Anggere ana muskil ana takok nelpon aku. Ajane kula nggih saged kesumak nggih jaga tawaduk tangkel jenengan. Dia jaga tawaduk. Wes tak jawab dhewe, mboten mengke tawaduk kula rusak. Ini asline goblok tenan mesti. Tapi tidak nemu aku goblok. Joko muruk. Oh tak nih. Nganti saiki Mas yo mulwe to. Wong takoki santrine, sesek tak taklek Gus Bak iku guruku mulane sareng ngene. Lah iya mboten saged. Sajane iso cuma iki jaga tawaduk. Segala wong lanang nak melarat kan urip sing korna, ora usah. Pancen ape digo boros ora ono modal ya. Banyak kona, apa? Jonya ora penting, pancen ra dipopo kabeh ra ngomong. Oh, nek moduse wong-wong. Ayo melarat itu. Eling-eling ana kata fatarahu ben eling sampeyan ngerti. Napa dadi nek ana wong takok Quran itu nang kitab Husnul Hamidiyah jika ada yang tanya kenapa Quran pakai istilah matahari tenggelam padahal hakikatnya matahari itu al-jirmul akbar, bumi itu al-jirmul, itu jawabannya min haitsu nadhurul aini, dalam pandangan mata. Karena Quran sendiri tidak pernah mengistilahkan faidah ya ghoribah tapi wajadaha taghrib. Dzulqarnain menemukan matahari dilihatnya tenggelam. Jadi orang-orang ngendikan faidah ya ghoribah tapi wajadaha. Tahu ini Mas, wajat tuka tathak, wajat tuka tafros. Aku melihat kue itu seneng, tapi orang kok hakikote seneng. Ya, pelampiasan. Kalau waktu habis dah tuh, tak dulu sama nih wong alim sawakan yang ngono ayo, ojo mbok jajal loh. Yang mana anak apa? Anak taronahum mislaihim rakyat. Asing. Kudu ngaji, ora ngaji ra iso sangat. Ora iso tenan. Balik gak ngangkat ya. Gak ngangkat ya. Ruwetan oh. Ya turung jam sing bener 10 menit pertama ya. Ketuane segloyor Mas. Pemene nang arep Tuhan wong ayu gloyor. Gloyor. Ya dadi firqa fatarahu batal khadra no kata napa? Masalah. Masalah niku ya misale ngene. Ya ora kudu makili fakta. Wis faron hale kekuning-kuningan, nak sing faktane iku misale sira kuning yang menuju napa? Kekosongan. Kemaya calu mengkono ligawe sapa wa ta'ala hu ing kabeh dike khutaman ing ajur-ajur fatatan tegese ajuran. Padahal ya ana wit sing jenise gak ajur. Lah iku kan misale tadi makili istiqmal, makili napa? Istiqmal. Inna fi dzalika satana ing dalem kono-kono kabeh lati project dina ono pepeling tazkiran tegese ngelingno lilil aga kedhe wong sing deni akal. Ya tadzakaruna kang padha eling sawul albab bi apa mu? Pikir idilalati to lidalati krana oleh nunjukno kabeh. Model bakarim ya zarak kabeh mau ala wahdaniyatillah ing atase ijane Allah taala wa qudrati. Lan kekuasaan Allah. Afamana te wong sarohah wa khatam tenan mesti. Kowe kula ngaji teng mriki Jogja iku pokoke ora usah teko nek kene sing ngawu ngaji Jogja kene ora usah teko biasa wae. Konang terus semangat sawane heroik. Heroik apa ngindari apa? Biasa mawon. Pokoke ana buat ki umati buroa umnatakal dari Nabi saya dan umatku sing takwa terbebas sangka memaksakan kesuwun wis ora usah misale dolan sowan kula keribetan wis. Temune swarga ya lah gak ribet. Wah. Jadi kaya rasa go sowanan, aku ya butuh sowanan dan swarga. Butuh ketemu, nak ora ya berarti kaya rokok. Engko malah WA. Saya di surga tapi di atas jenengan Gus. Jadi ra ketemu kemungkinane loro, beda kelas atau rokok itu tak pilihan. Mungkin ceritane wali-wali lucu-lucu. Abu Yazid Abu Bustami itu nang swarga, ambek pangeran kan. Pangeran, delok pangeran terus. Yazid takok pangeran, ini cerita wali lho, kowe ora wali ora roh. Ora roh. Gusti,
Jadi jenengan jamin para muhibin kula sing derek tarekah kula mlebu. Dan iki kok kula mboten roh. Zid Yazid kowe mlebu swarga orientasimu roh aku. Mulane kene ngene ambek aku. Anak buahmu senengane mangan udah ning pawon mah. Jadi gak tahu Mas kepikiran sowan pangeran, swarga ya mangan, bojo, kelor, mangan. Dadi akan bu swarga bleng gak golek pangeran, gak golek sing duwe apa? Yo kacau Mas, ora melu duwe swarga mlebu bleng yo. Yo ngomong swarga yo, kok kowe menawa yo ngono, suwe melarat yo lara Mas. Lara ya di bojo elek lara ya. Loro hati bojo. Aduh. Sing lucu iku nak ditakoki. Nah iki hadis sahih. Nak sing terusane cerita iki hadis sahih. Mau kan cerita wali. Iki ceritane hadis sahih. Bareng ana pengumuman sing jenis iki, jenis kowe iki bukan. Ayo kumpul gali pangeran. Iki hadis sahih nah iki. Kan ketemu pangeran, iki njaluk apa meneh? Gak iso njaluk. Kurang apa lagi ya Allah? Kita sudah gini-gini. Wae di babon wae cerita soe. Terus pangeran diumuno kowe gak njaluk nek ana sing kurang. Pangeran sing marahi. Al yauma ukhillu lakum ridwani fala asqatu alaikum badatan. Saiki tak maklumatno kowe tak ridan. Kira bakal metu. Lagi semono. Wah niki penting. Dadi mau ora. Diwarai mbek pangeran. Sampai ora mergo metu bleng langsung golek mau. Nek kok mikir sing duwe iki sapa? Ribet. Saking. Mulane bener kowe supaya ngaji menteng ngopi rokok. Mestine kan tersis kok. Kok gak paham dal go kitab sak foto-foto. Tapi misalnya kayak ngono tersiksa ora usah. Model awam ya apa? Kobleng langsung golek widadari semua mangan sampai gak mikir sowan apa? Afaman ana ta te wong saroka kang jebarno sapa Allah sadrahu. Kanjeng Nabi malah luwih dasar meneh. Jadi wong mlebu swarga mlebu kabeh, Nabi Ulul Asmi mlebu kabeh. Kursi yang kosong kursine Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masyhur niku hadis-hadis syafaat. Terus padahal ning kursi papan atas kan kabeh Nabi Ulul Asmi. Yang enggak ada hanya Nabi Muhammad. Masyhur terus tanya, "Mana Muhammad?" Saya tidak akan masuk surga kecuali bareng umatku loh. Terus ana maqamus syafaat. Afaman ana ta utai wong saroha kang jebarno sapa Allah sadrahu ing dadane man, manane atine man dijebar oleh Islam maring Islam. Patata mongko entuk petunjuk sapa man, fa mongko teman iku ala nurin ing atase nur mirabbi sanging pangerane pan. Kaman tubi ala qalbi. Jadi mergo butuh muadil pemban. Mosok wong sing memahami Islam tu legowo, memahami Islam tu nyaman, kemudian sama dengan orang sing tubi ala qalbi. Wong sing dicap atine ra gelem Islam. Contoh gampang ngeten sampean misalnya. Iku rungokno tenan apa yang dadi para pangeran. Orang mukmin umumnya orang mukmin malam itu tidak zina. Itu senengnya itu ngalahkan yang malam itu sedang. Iku wis wong saleh tenan. Wong dekne ku rantuk kenikmatan dunya tapi alhamdulillah bengi iki selamat sangka. Iku ambek sing zina iku ora mesti luweh tenang. Lha iku berarti dekne wis insaro khalil Islam. Dekne bangga sebagai pelaku Islam yang sejati yaiku tarkus zina. Tapi nanti Islamnya pas-pasan malah ngene. Ngomong kenikmatan aku rantuk popos gara-gara Islam ribet apa ora. Lha iku berarti urung saroka, urung legowo, nglakoni Islam urung rego. Jadi ukuran Islam tenan isro. Misale bengi ku ana tontonan sing rada erotik, misalnya rada wae wong delok seneng ku alhamdulillah gak sen. Masuk papo ngempet lah tapi. Berarti insirahus sadri pitarkil apa? Maasi. Wabe kancamu korupsi, duwe wae do seneng kowe, duwe sithik alhamdulillah gak. Ora kok malah wah sementara digawe. Lah iku berarti rong insirahus. Paham? Jadi ukuran insirahus sadri ku gampang. Kowe wis nyaman dengan Islam. Dengan kebaikan. Ibarat iki kamu ngomong iki, piye piye. Nah gremeng ra apa-apa, duwe ra cukup. Nah tuku tiket duwe ra cukup. Ya jadi pokoknya walhasil ukuran wong wis Islam tenan. Ku nak wis farah bit taat eling apa farah. Itu disebut kul bi fadlillah wa bi rahmatih fa bi dzalika falyafrah. Kudu seneng. Ane
Kan Kanjeng Nabi anggar susah iku lebu metu ngenteni Bilal. Ketika Bilal notok ya Rasulullah as-shalat semuanya apa arifna ya Bilal apa? Jadi arifna aku paringi seneng Bilal mergo salat suwun nang Kanjeng Nabi. Tapi so. Kaya Habib-habib sing alim dhisik adarane ikhya iku rauhah napa? Yo istirahatnya pas ngaji ikhya, pas ngaji. Darane rauhah iku kenyamanan. Ahad. Ya kudune kok kangkang kok kowe ini bener. Ngaji guyu. Iki rauhah tenan jauh dari istri ya. Jadi roh kayu maknanya nyaman, sang kata roh, mulane swarga itu yang enggak tergambangkan farohu. Jadi rauha istirahat, roh itu maknanya sama. Pokoknya pola hidup nyaman tambah gangguan wong Arab nanti ada rauha. Mulane sore ya diarani rauha, mergo wektu sing wis nyaman. Ane Habib-habib itu seneng ngaji, nak darani ngaji iku. Yes. Kalau lah ngoten, nggak iso turu ya sinau. Tapi sinau kula nu terus seneng terus kadang ya ora iso turu kadang tapi jelas itu seneng. Lagi sinau marah ora iso turu. Maknane opo yo? Malah ngelu ya. Iku ya bener iku. Ya jadi butuh muadil loh, butuh. Nah, afaman sarohawa kan belum ada muadil. Mosok wong sing sarohawa kaman. Kalau dene wong tubi akan dencap sapa man ala qalbi. Maksudnya dicap negatif. Dalam nunjukno ala hada ing atase ikilah muadil pembanding apa fawailul lil qasiyati qulubu. Fawailun mongko celaka kalimatu azab utahe kalimat siksa. Lil qasiyati kedung sing atos apa qulubu matine wong akeh min zikrillah saking eling Allah. Cek nemen wong kok lali Allah angko bulil Quran tegese saking nampa Quran. Iki berarti Imam Suyuti lah mulai eling Allah tapi ra halal haram. Dadi manane eling Allah ya eling Quran. Ana eling Allah tok muni Allah jebule ra halal haram kan ada kan wiridan telanjang muni Allah. Ya wong Allah ngelarang telanjang kok wiridane muni Allah mbek. Lah mulane bener Imam Suyuti ming zikrillah iku ya kudu angkobulil Quran ben roh halal ala halal haram. Lah nek eling Allah wong kafir lah ya eling Allah. Masyhur kan wong kafir eling Allah sampai nyembah berhala alasane mana abuduhum illa liqarribuna ila wahi bilfa. Jare sapa wong kafir eling Allah cuma dengan cara pandang yang salah. Ane mriki diterangno apa? Eling Allah iku angkobulil Quran. Lan agar zikir ida utlika fil Quran iku maknane Quran. Wa inna nahnu nazzalna dzikra ayil Quran wa inna lahu. Karena eling Allah tok ora ono apa? Ora ono ilmu. Nah iku ya koyo kasus-kasus aliran-aliran sesat iku mulai Nabi Adam sampai saiki polanya sama, sing didol juga Allah napa? Tapi dia dengan cara pandang yang salah. Jenenge setan nganti koyo ngono iku yo alasane wedi Allah. Ana sange wedine Allah dek ning bun roko dhekan ora wani, kudu ana kancane wis golek iku. Ku tenan. Ora ana wedi pangeran koyo setan ra ono. Masyhur kan sama delok ning desa enggak sing iki lho. Falamma taro atil fiatani nakaso ala akibaqala inni bari'um minkum inni ara ma la tarawna inni akhum. Dadi kemenamune wedi Allah iku jangan-jangan koyo setan. Sing makom sing ngene iku lho. Kan setan itu ngerti mas, barang malaikat do teko kabeh, wis ora melok-melok ini bari minkum ini araya ayat itu kan ping pindho mas ya. Falamma taro atil fi'atan nakaso ala aki. Qala ini bari minkum ini ara ma la tarona ini akhafu. Setan yang muni ini akhafu. Tapi dekne nganggo cara yang salah. Oh, dekne berhubung wedi Allah, Tuhan Allah dheane ora wani. Mana dalam hal ini wong jamaah kula bolak-balik ngomong teng santri. Hanya santri kata sing seneng jamaah kula ngomong, wis wan bangun dheweane rawani sowan apa. Jamaah cara filosofine jelas. Tek mletene ke wani madhep Allah dhewe. Jadi jamaah sanggep bae madhep Allah bareng-bareng. Ben rapati wedi. Lah setan nganggep neraka wedi, kepingine bareng-bareng. Lah engko ana kancane lah. Mereka juga mampu neraka. Gak enak saya ngandel aku. Bature setan. Oh, wong Quran pun rokok kudune ora pantes. Wong apal Quran ora mlebu neraka. Iki masalahe sampeyan dites. Tes nak Qurane gak berkenan itu diambil kan ngono Mas ning hadis. Dadi nak asal kowe cek gawa Quran mesti disafati Quran. Maksudnya nak Qurane gak berkenan itu dirafus apa? Hilangis. Ane kabeh ulama ndonga ketika sowan Allah wis apal Quran. Maksudnya nak sekali Allah gak berkenan itu di dapat.
Angkon maca tabarokal ladzi wis mulet sama. Lil qasiyati kedhe wong sing atos wa kulubu ming zikrillah an qabulil Quran saking eling Quran itu saking nama Quran. Ulaika wong kafir ora eling apa bisa mendelok ning cerita-cerita. Wong kafir zaman sedurunge didandani Kanjeng Nabi ku nak tawaf ku uryanan apa? Mergo dekne nganggep kelambi sing dienggo Nabi Adam kelambi sing sebabe dosa. Iku Nabi Adam ketika diusir saka swarga. Ora arian apa? Akhirnya nganggo kelambi ditutupi apa? Nah, terus kenapa sebenarnya min warokil apa? Jannah. Nah, wong iku bersih iku ketemu pangeran iku koyo cah cilik. Ora ana pakaiane. Secara berpikir ngono, tawaf iku kudu ra dosa. Ra dosa iku koyo cah cilik. Lah terus dekne iki cah cilik iku ora kelam. Terus akhirnya tawaf Quran. Mana agama iku kudu anut Quran, ora anut eling Allah, nek eling Allah terus kaya toreko-toreko tertentu sing ra sanad. Kadang kan pokoknya eling nek sing sanad mesti kan ada aturannya. Sing muktabar, lan terus ditertibkan nganggo istilah toreko apa? Muktabar. Karena ya butuh penertiban kan. Apa menamun eling Allah. Ya contoh gampang iku sing wiridan-wiridan tertentu agak dipandu apa? Ulama atau mursyid sing muktabar kan dia pakai versinya sendiri. Sementara kalau versi guru senajan to sawangane salah, itu ya bener. Masyhur kan Bapak Rian sering cerita teng kula. Satu lama sekali diceritani bapak percaya tapi gak roh takbir. Suatu saat aku untuk takbir itu malah ning kitab Syed Abdul Haddad ning Tasfitul Fuad. Tasfitul Fuad Syed Abdul Haddad itu cerita Mursyid dhisik. Wong gak oleh eling Allah, kon eling gurune. Iki ora usah eling Allah, eling aku wae. Ya cerita punya murid 3 atau 4 ya. Sing telu iku eling gurune, sing sitok eling. Hasil ketika ngalami tenggelam iku sing eling gurune selamat, sing eling Allah gak selamat. Kan kaget wong aku sing ra musyrik, sing tauhidku murni kok malah ora selamat. Filter sawi gurune ra mentolo Mas, tetep akhirnya dislametno. Kowe tak kandhani, kowe nek eling Allah malah takhoyulum salah. Kamu punya versi yang salah. Mendingan eling aku. Terus akhirnya semenjak itu ditemukan satu versi eling Allah kudu haqqo zikri dengan aturan yang dibenarkan ulama. Nah, anggo versimu dhewe kan iso wae tahalyul utawa. Hanya Abu Yazid Al-Bustami itu masyhur kan. Dene dia murid ibadah iku regep. Ana murid sing tukang roan, ya kok ngaji sing bengak-bengok, kok kowe-kowe malah cepet dadi wali. Mergo barokah wong ra jelas kan gak duwe cita-cita. Tapi nek wong jelas kan ben dadi balik, dadi macam-macam. Ngaji ku dienggo kulaan macam-macam. Nek ngene-ngene iki kan gak ngaji yo ngaji wae. Iya ngaji. Dadi maknane ya ora kepengin paham, ora maknane ya kepengin ora paham. Pokoke urip ngono ya apa? Dadi nek toh kan yo empol. Ribet. Singkat cerita itu sing murid umum udah dadi wali. Lah dekne sing paling sregep ora dadi wali. Protes kan mbek gurune. Ini cerita tentang Ihya sampean delok. Golek yo ora roh, ora tau sinau. Engko nek ngono kok ngadi ora roh iku lho lalinan kok padha sing gak lalinan. Nah cerita terus mbek gurune. Lah murid-murid kok do mukasafah danten, kula sing paling sregep ibadah kok mboten mukasafah. Mergo muridnya rata-rata kok kowe gak jaga iman kan. Ngaji rokokan ya santai, gak bengok ya. Tuhan kan jaga iman. Oh. Lho wis ditata, omongan ditata. Ngono kan ben sawangane piye protokoler. Asing ngene kan plang-plang ya. Teko sembujuk bengak-bengok. Nah singkat cerita itu terus kena aku pengen dadi wali. Iki moro pasar, manggul cara Jawa kon manggul. Amal. Terus gawe umuman mayusruli falahu kada. Sing iso banteng aku tak kei iki. Kon ngumumno cah cilik-cilik tak kei mumutan, gawe pengumuman sing banteng aku tak kei hadiah. Di muridnya muni subhanallah. Ketika dikei resep yang sangat menghinakan muni apa? Subhanallah. Oh gurunya tambah ngamuk. Ini cerita betapa eling Allah itu bahaya kalau gak dipandu ilmu.
Pas muni subhanallah gurune diwamuk Ki Mansur. Wa ma sabbahta wa walakin sabbahta nafsak. Wah gurune tambah ngamuk. Kowe ora maca tasbih ning pangeran, kowe nyucikno awakmu. Kowe isin perkarane tak kon dadi ngene. Wa ma sabbahta wa walakin sabbahta nafsak. Itu has ngrasa pidato terkenal wis tanto ana rondo hatu wae ben rabi kuwi. Mulya wong. Lah muni kan muni subhanallah. Dekne ora nyucikno Allah, nyucikno awake wong balik terkenal kon wong elek kan ora. Ya iki misale, yo tenan tuh ya. Itu kan fawawa ma sabbahta wa walakin sabbahta nafsak. Jadi gayane muni lho gak misalnya kowe lho ngaji sing go jalan-jalan terus mulai takon rokan ngresiki peceran Gus Bak tenang subhanallah maksudnya kan ngene-ngene lho mak ustaz cah oh masih ngono ya ora usah munafik ya engko sing suga-suga yo ngene-ngene nang omah bos mosok dikongkon tok tak tugasno golek utangan ya isin to ora kira-kira dan sahabate menapa subhanallah. Iku fawawa ma sabbahta wa walakin sabbahta nafsak. Terus akhirnya terus takok kan. Ya iku sing mari kira dadi wali-wali. Dari awal ke ibadah tenanan ben ngalahno kanca-kanca. Sementara sing teko-teko iku ora mikir menang, gak mikir. Ah pokoke urip. Lan aku kowe iku pengagum. Wong ngaji ra paham kok tenang, wali. Ngaji ra paham kok tenang, wali. Terkenal kalah pinter ya tenang, terkenal goblok ya wali. Mergo wis ikhlas apa? Aku cerita gayane muni subhanallah tapi fawwa ma sabbahta wa walakin sabbahta nafsa. Kamu sebenarnya tidak mensucikan Allah, tapi mensucikan diri kamu sendiri. Karena dia merasa dirinya hina wong ndekne ustaz kok trimo. Mane wali-wali dhisik iku kabeh mesti dites ngono. Lan iku ketok bendere Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi iku biasa nggawa jajan ke pasar. Gedong anake ketika Sayyid Hasan Husain numpak ya di tumpak-tumpak. Ora ana nabi wali kecuali memposisikan kaya awam supaya tidak mensucikan. Ja'far Shadiq masyhur dipisoi wong santai. Sampai wonge misoi nganti tok omah ya santai. Misoi aku mimma ta'lam, wa ma lam ta'lam aksar. Aku wis puas. Kowe iso misoya aku mergo kesalahan saya yang kamu tahu. Kesalahan yang kamu tidak tahu itu luwih akeh. Maka jatah miso cek kurang. Ayo tambahi terus. Entek. Saya wong iki isin. Aku yang ngono tenan yo top. Angarang. Gak ngangkat to. Kan. Untuk pidato mikir rusak ngamuk ya. Tujuane padha tersinggung ya. Sing arepe mubalak kok gedang goreng wong awam gedang goreng tersinggung. Minimal anggur ya. Ya anggur tetep. Misale ning sugatane Toha ya, misale padha gedang gorengnya mbek ngomong subhanallah. Iku cara Abu Yazid Al-Bustami sik sugeng fa wa ma sabbahta wa walakin sabbahta nafsak. Ana sing seneng yo ngaji wis ora usah niat paham wis ngat. Wah, ketemukannya mau Gus Badong, bau curang. Santai lah. Santai. Kok aku takut pengiran. Lah sing ngaji paham. Dukung Gus santai mau Gus. Yes. Santai. Aku wis wong sing ora duwe karep ngene iki lho sing ikhlas ya, Pak. Pokoke urip ya urip ae ya, rabi ae. Mikir judes ora penting. Di anak ya di anak. Rasa kepen anak ringkeng yang terbaik wis biasa. Kurang anak era muga ya santai. Mau dhisik bapak yo. Kadang-kadang wali murid yo kuat, yo dhisik ndek yo ora muga bar anak nek kon sregep muan. Wali murid mriki yo kadang-kadang ndekne dhewe hafal Quran mentakok. Anakku mau hafal pinter. Aku kadang gak mangkel takok, lha jenengan hafal pinter. Mangkel wong. Wong dhewe hafal wae mentok takok. Kan iki mun jus pinter, lha mentok jus piro. Wah, ora usah ngono aneh-aneh. Ben anakmu ora usah ngono. Sepidato ta urung? Ora usah ngono. Kawe sing ngrungokno pidato luwih wali mergo tawadhu. Dadi ana wong dadi wali mau dikongkon tuku jajan ning pasar kon dadi hamal. Dengan cara seperti itu dia ihanatur nafsi menghinakan dirinya
Nah, orang kalau sudah siap menghinakan dirinya itu wali. Karena kena wali-wali yang ketoro. Abdul Qadir kan biat wali abdal. Ketika kapundut satu kan digenti orang Nasrani yang Islam baru hari itu. Langsung kon genti. Coba misalnya wali abdal iku wis mesti gak terima kan. Kene wali suwi disaingi bocah Islam lagi hari itu langsung jadi wali abdal. Ternyatanya mereka bilang sam'an mergo wali tenan. Cara wali tenan, tenan. Tenan. Lho akeh lho, ana mualaf pidato ana daerah tertentu mah sama nyarat pidato sing kawat. Wis ngono-ngono lah ta aja muni subhanallah. Kok nak muni subhanallah sabbahta nafsak apa fa wa masabbahta wa walakin sabbahta. Kayak mau contoh betapa eling Allah ya dielmoni. Nah ora ya hakikate Anda sabbahta nafsak walam tusabbihillah subhanahu wa wa masabbahta wa walakin sabbahta nabah. Nah dia tidak bisa bayangkan dirinya seperti itu. Tapi oleh muni kok hakikate oleh muni subhani. Lah ya berarti hatinya kan muni ini dia terbebas dari sehina itu kan. Lane ra dadi. Bahkan ketika dia ibadah kepinginnya mengalahkan teman-teman. Ya boleh kancane sing goblok-goblok wis do muka safa sing awam iku, dia ora muka safa. Lho iso gurune dikomplain. Jadi kok kowe ini sing go jalalan ngalor itu, kok ora paham-paham lek sing ngaji opo lho. Ngaji ra paham wae kok. Malah gurune dikomplain. Alasan sate yo padha gurune padha dene mal. Gampang dadi wae. Ora pasar. Kayak memutan iki lho, sebagai pengumuman dibanding gue opai terus pokoknya kayak resep sing menghinakan. Jadi ini muni subhanallah. Gampangannya ngono lah cerita. Kan arah percaya praktek nol lah. Tetep ini tetep awali. Ngangkat terus jangan. Kalau misalnya kayak si Ino digawe dolanan cilik ning pasar, utang mentok iku wis dadekno ora wali. Terus masa lalumu ndelok wong wedok sing wis kakean iku wis berat. Ora usah jajal. Mulai bodoni wong mulai lahir sampai saiki wis mulai mana-mana itu saya serasa tidak. Jadi eling-eling po eling Allah itu maknane eling eling Allah tok kadang dengan cara yang salah. Termasuk wong kafir kan juga eling Allah tapi malah dienggo alasan. Ya wa qala ladina asyraku law sya'allahu ma asyrakna. Kan eling Allah nyebut Allah law sya'allahu. Tapi justru dienggo alasan ma asyrakna. Dadi aku sirik yo kersane Allah kabeh iku. Ribet kan? Terus terbukti, ulai kau temu kono kafe vidolal ning dalam kesesatan mubinin nabayin. Allah ta'ala nazalan nurono sapa taala ahsana hadis sing api-api hadis kitaban nurono kitab. Rupane kitab badalun lafaz kitabnya dadi badal min ahsana sing ahsana. Al-Qur'an tegese mutasyabihan kang mirip-mirip. Ayas bau tegese nyerupane apa ba'du sebagian Al-Qur'an ba'dan sebagian. Wa yusbihu ba'du. Innas mi ing dalam urutane wa khiri nanene nadam to susunane iku namane susunan kan darane nadzoman mergo tersusun munazzam masania torhare loro-loro manan loro-loro iku imbangane loro-loro ana tegese gawe loro-loro sapa wa taala misale ngapen duni sapa la fil Qur'an al wa'da wal wa'id nah bar ono janji ono an taman wa khairuhuma misale bar bakas swarga bakas neraka taksairu kang dadi iku apa manane jijeng cara ki ngono manane jijeng Mas Afif gemeter atau jijeng wedi sing banget orang Jawa rak sing ketet ya sing pas uje ketet mergo sangka minhu sangking Quran tartai itu tegese drodok ya ki kuna mana drodok ya aku mana kuno le Mas ben koyo kuno tartai itu tegese drodok inda zikri wa'idi nalikane eling ancamane Allah apa juludul ladina atau ancamane Quran apa juludul ladina apa kulite wong akeh yaksana kang wedi sapa ladina robbahu ya khaufun atik sewedi sebeladina robbahu. Jadi ketika dibacakan ayat-ayat azab pun dredeg tenan sampai kulit sing mestine lurus jadi apa dikedet. Lane kangkang sing ngarep kuwi kabeh wis apik lah. Ketoke do ketok tuwa, kestuwen eling Allah wae eling utang ora ros pokoke diketet kabeh apa. Eling apa? Eling
Cuma tali nu mongko nuli dadi tenang etat mainut kese tenang. Ya semoga mulut ra libur Mas. Semoga khatam. Apa nak khatam nyembelih kowe? Mbah. Nak nyembelih sapi tuh has nyembelih, nak isek urip nene. Tapi gak usah diwangi dhewean. Tuku sapi sing gede nek sing mbok sing mati sapa yo. Sale semati sapa ge Mas. Sapi gede nyembelih sitok. Sing mati sing bener. Ono piye jan? Piye carane? Piye maksudnya sapi ngadeg? Piye? Ojo ngomong piye dah, tapi ribet ya. Cuma tali ini mengkono dia jadi tenang, manane alus, tatma ini tegese alus apa juluduhum. Tak bareng nganti jus piro? 4 likur entek apa 3 likur entek? Wa kulite wong akeh wa kulubu mila zikir. Ya pokoke sok ngaji normal guys dereng dhuwur wa wonten keluarga bahas maos. Kalau ngaos kitab risalah li sunnah apa? Jamaah. Kira usah niru nang jam khusus kono putune bahas ora putune kok. Wah nak ngaji niru Bamun. Wah Bamun nang cerita wali-wali kowe ora usah niru iki kitabe wali kowe ora wali kok. Mane jare Bamun niku wayah iku cara Bamun. Wayah sunat iku nabi enak. Kowe ora apa ya wayah ta rasa yakin nak. Bamun masyhur gitu. Ayo ngono nabi tambah turunan tambah apik tambah. Ya mau contoh paling gampang ini. Nulung wong wedok iku apik, paham ya? Nek nulung wong sitok apik, nulung wong loro luwe apik, telu luwe apik. Lah nek kowe kan gak antara wong wedok iku dosa. Apa meneh antara wong loro, apa meneh antara wong telu. Wangel temen nerangno kowe. Jadi al-farqu bayin apa? Al-farqu bayin. Oh, Nabi mulang iku ibadah, wong ulama mulang ibadah. Mergo ndadekno wong apik. Kena mulang malah dadekno wong sesat. Ngono kok ora ora bedane. Jadi maksudnya cara Bamun nek ana wong wayo wis wayo wae, bade kesempatan ya, tapi ora usah sok-sokan sunnah. Terus ya mau. Wong digaro Nabi ku bangga. Keluargane ya. Wayo kowe keluargane critoe ra wani, kok gak geblas. Maksudnya cara aku ya ora haram, cuma ora usah sok-sokan nulis biasa ae. Nganti pirang dina konangan ya takobal Allah ya. Ora usah sok-sokan apa? Kayak pidato yang ngono padha wae, pidato ora usah nyangka mubalik, mergo Nabi itu sifat tabligh. Ya tablike Nabi ku beda to. Ora ana ning gone hadis Nabi apa ngandani wong ngenteni podium terus MCC mau itu kasana dening Nabi Muhammad ora ono. Kok ana-ana. Ono ning sejarah Abu Hurairah MC terus engko sambutan pertama oleh Sayyidina Umar bin Khattab. Ono. Bisa uang ikhlas kabeh. Nabi ku melane termasuk pinter Imam Bukhari. Kulo nek niku setuju Imam Bukhari. Imam Malik ku saking senenge ilmu. Nek ana takok ning dalan tersinggung. Nek ana takok iku beliau adus se nganggo minyak se lagi kowe takok. Saking hormate ning ilmu. Nek Imam Bukhari gak. Kulo ning bab iku setuju Imam Bukhari. Muka kulo tok critane Mbah Mun. Jare Mbah Mun basi baru ning dalan ana takok dijawab ning dalan. Kulo setuju Mbah Ber. Maksudnya awam lah, enak. Tapi alim. Aku sering tak kok uang nih pasar mas ning dalan kadang ning bis. Wis kok wis anjene apa badhe tak. Ning kene ya mboten sopan gak sopan lah. Malah nek ning omahku ganggu wae. Tak kok ning pasar pandangan. Mesane. Iki Imam Bukhari di bab jenenge babul futya fitorik, bab fatwa ning iku Imam Bukhari. Mergo Kanjeng Nabi badhe haji. Goncekno Fadl bin Abbas. Fadl bin Abbas misanane. Pak Unta dijak Nabi kan dijak cilik. Terus jaat imro'atun min Khas'am. Saat itu ya Nabi dicegat nih kan. Kalau Nabi misalnya neng Lasem perjalanan ya sarang dicegat. Ya Rasulullah badhe tempuh di haji. Wah sayang ya Rasulullah.
Inna faridata wa ala ibadi adrakat abi syekhon kabiran. Aku apal ya hadis yang kiai tenan ya. Lah dene mergo misale mubalek kan ngelepas wong kaji. Kaji mabur swarga. Kon ngapal hadis hukum-hukume arang-arang. Karena hukumnya haji ni abah biye sing niat sopo. Wah, keruwetan oh. Inna faridata wa ala ibadi adrakat abi syekhon kabir. La yasbutu ala rohil. Bapak kula pas wonten kewajiban haji mun sepuh ora iso numpak kendaraan. Afa aku juan dua apa saya boleh menggantikan bapak. Terus Nabi le jawab unik. Araiti law kana ala abiki dairun akunti qadiyatahu. Nah misale bapakmu diutang apa ya kowe iso nyaur saged. Ya wis ya iso wae. Iku Imam Bukhari di babno babul futiyah fitor. Nyatane Nabi ora ngendikan, "Kok enak ning omah, gak sopan takok ning dalan." Dite guys, takok ning dalan ya. Iya. Oh, hai sun. Ono wong ngundang mendadak rong dina tersinggung ya? Iya ya. Piro inden? Inden. Nah aku malah rasa seneng, kurang 3 bulan banget. Apa paling seneng ono ngundang kurang 2 dina, wis ora rasa mikir. Ya udah nak takdir ketemu ya ketemu iku syaratnya kudu tuwek. Kau pernah tuwek. Kalau koncone bapak ya konco ngaji ya, konco marung atau konco tuwek. Nah, maksudnya koncone bapak wong kadang salah tafsir, agar sing tau didolani bapak meni konco, maksudnya konco ngiyai atau konco mondok. Lah saiki kan wis mentek, Mas. Lah nek saiki kan wis entek, konco marung Gus Afif mungkin sin bapak. Piye Mansur malah plan dino. Maksudnya konco mondok. Lah nek konco pernah dolanan yo wah tuh. Lah nek konco mondok kan wis mentek, Mas. Kelas aman ya berarti. Ya dadi eling-eling ha ya. Dadi Imam Bukhari iku nggih bab babul futiyah fit. Dadi Imam Bukhari Babur jare mbahmu niku nang takok ning dalan dijawab. Ya tapi ana kiai-kiai tertentu sing madzhabe jaga ilmu kok Imam Malik ya monggo. Anak kowe malah aku danut Imam Malik. Kan golek-golek jawaban. Kok ning dalan gak cukup ilmumu kok. Cuman Imam Malik kan faktor ngurmati ilmu, ora faktor gak iso. Aku yo nang dalem mawon. Pun jenengan takoki napa riyen to? Takoki tapi jawabin. Koleksi. Aku lho nate lho ditelepon ke Papua ini kisah nyata. Telepon tenan. Gus, wonten tangkel tengah-tengah. Ya sing kok sira lagi sih. Mboten Gus sakniki tiange ngenteni teng arep. Mane ndekne nak ndongan. Wah kiye-kiye ndongan muga Gus Pak urip. Muga ora iso bayangno aku mati. Nggo kan takok-takokan. Ini kan isen kecelok kiai, gak iso jawab. Kedo Jokowi mati jas. Ya dadi Imam Bukhari kan Nabi ku segampang iku. Ning dalan ana wong takok ya langsung di. Ya akhirnya ya, saat itu diketahui ana kaji niabah napa? Kaji. Nah, Imam Bukhari masukkan itu 2 kali. Satu di bab Al-Futiyah fit Thariq, nomor 2 bahwa haji itu ibadatun sing tadkhuluhan niabah, ibadah yang boleh diganti. Diganti itu 2, ada diganti badal wafat, cara Indonesia dianggap kaji amanah. Ana qoblal wafat ning fikih disebut kaji makdub napa? Kajine wong lum. Ku zaman Nabi dicontokno kabeh. Iku apa imra'atun min khas'am. Mergo iki kan posisi bapake urip, Mas. Bapake urip, cuma wis gak Rasulullah sing di keluarga lumpuh, ora iso tetep dihaji. Ngono ora apa-apa sing ngene malah lucu ya, iki kisah nyata. Terus, bapakku ben kaji sok ben es mati, nak urip larang deh. Nak urip larang. Kok nak urip kan saiki piro gaji saiki? 36 juta kan? Tak kaji amanah piro? Jadi tak kaji nang kowe Gus nek es mati. Oh, no utek ngene ku yo ono. Kalau piye yo kadang mau Madura wani piro? 5 Mas. Piro? Piro sing itu sampe sing gak seneng piro? Yang salah nih, piro fit? Oh, nama doang salah. Iku wis tok Eropa yo. Ayo. Tawar-tawaran ya. Maksudnya sing sampai sing rasa padha. Mestine nek wani 12 juta dijamin apa? Sah. Cara aku ngene dadi kabeh. Nek aku pengen saya 12. Nek ben mardut ya apa-apa. Aduh.
Kalau tukang beca ya, ana tukang beca wong sugih dibuanter wae. Mergo nawar wong sugih medhit 5.000, 10.000 5.000 buanter wae. Bareng mbek kula. Ono 5.000 cuk selamat. Ya 10.000 lah. Ya ngono ya. 5.000 jaluk. Akhirnya langsung, ya 10 lah. Ya ngono so. 5 juta aja mabrur apa? Ribet. Ini bab Bukhari itu dibabkan 2 kali. Siji ning bab kaji ini apa? Siji apa kita apa babul futya? Itu. Ya oleh. Kalau ilmunya cukup syaratnya apa? Ilmunya apa? Afaman mongko anak dalika hutawa. Dalika te mongko kabeh hutawa penunjuke Allah taala yahdi kang nunjukna sapa biklan huda man ing wong ya sau kang kesana sapa ing man. Waman disapan wa lin satna sapa wa fama lahu mongko ora niku diman min hadin te petunjuk. Afaman ana te wong yataki kang ngreksa sapa man, yulki tegese numibana sapa man biwaji. Kados kula wingi ha ngomong yataki aslu yautaki. Eling-eling apa? Yautaki. Apa ubdilatil wawu ta'an. Lho gak ben ketara nak maknane wedi ora kena, Mas. Tetep yang bener maknane iku jaga. Ittaqwa kowe jaga. Cara biasane jaga perasaane Allah ben ridho mbek kowe. Kaya iki aneh-aneh. Wong sing jaga sangka siksa, tapi carane jaga sangat hina, justru nganggo dase. Nganggo apa? Raine. Ini loh, wong mlebu neraka kowe tak warai. Kayak kan ora usah jajal tak warai. Wong mlebu neraka ku tengkurep. Berarti kan fakubat wujuhum. Nah, terus sampai pengiran dinya, mulane syaratnya mlebu neraka tuku go nyek-nyekan. Manjen saking adabe wong mlebu neraka syaratnya tinggo nyek. Wong kowe ku jaga, umume wong kan nutupi siksa nganggo tangan ben ra kena rai. Ngono hae. Umume wong kan nutupi nganggo tangan ben ra kena. Nah. Lha kowe ku jaga adab kok malah nganggo. Iku betapa larane wong ning neraka, wong jaga adab kok nganggo. Ayo pangeran Islam no afama yattaqi biwajihi soal adab. Wong kowe kepengin ra kena adab kok malah nganggo. Jadi ku bahasa istiza mergo diwolehno taubeh. Apa? Taubeh. Mulane sok ben ra sambun neraka. Sok ben nak mlebu neraka misale Tuhan lah ya dinya. Duk innaka antal azizul karim. Iya kan ning neraka kan iku cerita neraka. Gila. Kowe kan wong yakari mus terhormat biasa sohibul fadil kono-kono. Iku nek jus piro sing iku lho. Innaka antal. Piro? 25. Oh, nang neraka. Apa inas sajarata zakum. Kal muhliyah li fil butun ka ghail hamim khudu fa'tilu. Gak sing penurut. Pertama apa semelok. Ya. Inna sajarata zakum tu'amul asim kal muhliyah li fil butun ka ghail hamim khuduhu fa'tilu ila saujahim summa subu faqarasihi min agabil hamim iku terus zuk innaka antal azizul karim. Iki kene donya sing pah-pah tangane koyo mulya. Gila, kadung mulya jajal len neraka iku. Lha pengenan oleh muni iku jajal, buku ngicipi. Sithik wae ora usah akeh. Lah syaratnya mlebu neraka itu nggo nyek-nyekan. Mulane disebut afama yattaqi biwaji. Gila, jajal lindungi awakmu tapi nganggo raimu. Mergo nak normale wong kan tangan. Lha iku nak gak sinau tenan ra iso nrang ngene. Aku kepengin iso tafsir ora sekedar maca sawir, paling menolong malah usul fikih. Karena ana kaidah. Lafat iki biro dadi kada, lafat madh. Nak biro dadi kada istiza. Oh innaka kok antal. Kanggo wong sing wong mlebu neraka ora ana hakon muni. Redaksine Quran fabasyirhum bi adabin alim. Oh bi adabin kok. Fabasyir. Dadi sampeyan nak mlebu neraka, aja le tapi ora. Kan ning donya ahli neraka kan biasa hura-hura. Biasa hura-hura ning tempat maksiat. Sampeyan istilah pangeran. Kowe zaman ning donya kan seneng-seneng ning gone gon-gon nakal iki yen seneng-seneng neraka kono ya akeh wong ayu wis kono mlebu. Iku redaksine fabasyirhum. Jadi syaratnya mlebu neraka iku kudu ana kalimat-kalimat istihza atau taubeh. Iku nang usul fikih diterangno hadil kalimah in qala hal madhi maknane kadza wa in qala hadzamu atau muwabbihu maknaha kadza. Ora ngaji usul fikih ra iso. Kowe apa kumpulan pidato sinau ngono ra iso. Kumpulan buku-buku nenek kumpulan
Jika ingin jadi orasi ulung maka lho piye waduh. Ya maka mlepuk. Ya dadi ku maksudnya kalimat iki ngono Mas. Lah saiki yataki jelas maknane wikoya. Ya yataki sapa ya utaki lagi. Ya utaki yo pasti ya. Kan yaftail Mas. Terus kinatil ya sekali domati basoro ya utaki terus faubdilatil wawu ta'an li usrin nutki fi harakatil len. Tila ini arikatiha fa inna harfal ini majhurah wa ta wa musa sok ngono. Eleng lah ngono sing. Nah itako berarti eu. Itako itu eu tako ya wis ni iftala. Karena gentine ya ning alif kan itaharukiha wan fitahima. Nah, kadang litaharukiha ba'da fatatin tasilatin fi kalimat ya iku dilat. Alah, gak ngangkat. Ya dadi eling-eling ya, dadi umume wong jaga iku ora nganggo tangan nglindungi wajah. Lah sok ben nggo ngenyek wong kafir iku. Wajah kok mbok nglindungi atap. Cong sing waras wae ngono dadi digo nyanyian maksudnya. Ngono lho ayo digo nyanyian mergo fakubat wujuhum. Nah, berarti dia yataki biwajihi soal azab. Lah terus nek kan terus arepe bantah pangeran. Angge tangan putih jenengan belenggu. Ya udah are no jare kowe dhisik wong terhormat apa wae iso. Dadi kowe nyanyian. Lah jenenge dzuk innaka antal azizul karim. Ora dadi digo nyanyian. Jare dhisik ning donya kuwasa apa wae. Yang terhormat. Iki cek sentimen ya, cek sentimen ya. Jadi ada kata-kata jawab, "Dzuk innaka antal azizul karim." Panjen top tenan Quran balagha stop kan. Wong siksa kok fabas. Mergo wong ning neraka iki cek mlete. Ben Abu Jahal di antara mletene neraka ngene Mas. Jadi dia kan gak ketemu Bilal. Ya Bilal sing terkenal. Wah, neraka gak karo Bilal ning dia ayo. Ora ngajar tadi. Dadi dia gak trimo nek neraka dhewean. Iku lho sing nggone Nabaun azim antum anhu muridun maka analian bil malala yang yaktasimun niku ya ngono. Dadi dek niku yo dadi wong mlete kadang nganti neraka yo cek mlete. Iku lho malana lana rijalan kunan na'uduhum nal asyrar attakhut lahum sikhriyan amzaghat anhumul absar. Dadi wong kafir sing mlete-mlete nganti neraka yo cek mlete. Bareng rokok. Piye sing tak nyak ora ning kene aku sing terhormat ning kene. Kira-kira tadi. Lah iki mlane sinyak pangeran. Yo wis sing jare terhormat ya siku wae lawan nang rokok. Jenenge kowe dhisik kodang apa wae kesam. Tadi dene ra ketemu Bilal cek zakot anu mlasoro. Endi kok paling aku ora roh ajene ning rokok tapi aku ora roh. Wah nakal tenan sprol. Lane dendam iku penting ya, tapi ning akhirat ae saiki, napa? Jadi wong mukmin iku kudu mareme iku nek isra musuhe mlebu neraka. Zaman itu nyok digonyek. Lane innal ladzina ajramu kanu minal ladzina amanu yathakun alal araiki yang dulu. Jadi dhisik nyanyian. Bareng wong mukmin sing digonyek-nyanyian Bilal iku atine apik. Ning donya ora gelem dendam, ning akhirat malah dendam. Dal Ammar susah. Gusti tiyang sing ngenyek kula sakniki ketemu di neraka. Kulo kudu roh Gusti. Kudu roh kulo kudu iso ngenyek kaya zaman mereka. Ngenyek. Didendam ya oleh Mas tapi ning akhirat. Amalane fal yaumal ladzina amanu minal kufari yathakun alal araiki yang duru. Kok woi. Dadi oleh dendam ya oleh. Dadi sowe sampean nyamang ndi. Wah ning ditu. Tapi nek masuk surga ora ya iku nanti. Kayak teman nak diundang terus hotel. Saiki ning ndi. Jadi aku kadang-kadang yo mulane pangeran nutup tenan. Nikmat apapun Mas, nak kira menangi wong sing ngenyek ora lega. Ki misale ning pondok dinyek. Dinyek ora payu rabi, kancamu wis do rabi ayu. Terus bojomu luwe elek, rawani metu Mas. Aku nek sing ngenyek bojone elek, kowe mesti cek meneng sik, soalnya bojomu suatu saat, oh guys, soalnya bojomu elek kan gak wani tetep. Suatu saat ke bojomu ben arung dolan ku tetep ramah. Dolan nak nunjukno bojomu iku lho. Iku nak manusa tetep ngono. Lah iku ngene iku ya dituruti pangeran, sampeyan tetep dituruti. Oh, tetep itikaf dhisik dinyek elek, bojomu milih meneng yakin.
Oke dinyak melarat. Kancamu wis duwe Innova ki dinyak melarat. Suatu saat ke di Alpen, orang ketemu iku ora lega, tetep ora lega. Lega ya. Iki lah artinya ngene, Bilal Ammar ya menuso ketika rong roh sing ngenyak iku rokok tetep gak lega. Ane be pengiran dituruti fal yaumal ladzina amanu minal kufari yadhakun alal araiki yang iya iku. Anu nak ngaji Quran iku pengiran si apiane dendame dituruti. Kan hafid-hafid sing dinyak melarat kudu mlebu swarga. Gak isin-isini wong. Dinyak melarat. Terus asad dahu tegese banget ya adab. Bi ayul ko. Gambar afta den timbakno sapa wong finari ing dalem neraka. Terus Mas, maghlulatan hale den cancang apa ya dahu tangan lorone wong ila unuki maring dune wong. Dadi tangane ditancang akhirnya gelem ra gelem bun neraka sing kena. Rainis. Iki nunjukno betapa repote siksa nganti piye? Tangan ra iso nglindungi rai malah sing kena neraka. Raise. Lah kena raise itu disebut afama yattaqi biwajhi. Wong kok nyok. Wah ya kayak wong dipanah lho Mas, wong dipanah. Mestine kan ditangkep mbek tangan to nglindungi tangan nglindungi rai iki gak malah raine didokno wis wasis lara tenan aja jumblun neraka ya kena. Kekabehan ben neraka fakubat wujuhum benar. Wong sing nglamahi ngene ngalami ngene iku kaman ana ta kaya wong amanah kang iman sapa man misangi wong bitu khulil jannah. Aman amanah minhu itu khulil jannah. Wakila li zalimin aku fari Mekah zaman iku apa zuku makuntum taksib. Dukung licip ana sira kabeh main perkara kuntum ana sira kabeh taksibuna nglakoni sira kabeh jazaa'u tekte iki ku walese makuntum taksib. Zuku makuntum taksibun jazaa'u zuku jazaa'a makuntum taksib. Kata bagorono sapa ladina wa kami koplim sing sedurunge kafir Mekah rusulahum ing utusane alladzina fi yanil azab ing dalam tekane siksa. Fa'ata mongko teko ing wong akeh apa aladabu siksa min haitsul asyurun sange sekirane wong ora ngerti. Min jiatin sange arah latah turu kang ora terlintas apa jiha ora gumrenjet cara ki kuno fi dibalihim ana ing atine wong akeh. Fa'adha kamu kang ngicipi sok wong akeh sapa Allah. Fa'adha kamu kang ngicipno hum ing akeh sapa Allah. Ngicipno al-khiza ing kehinaan ayyudzullah tegese kehinaan. Wal hawana lan tegese ino minal masih sangking karubah bentuke wal qatil lan terbunuh wa ghairi lan liyane kotor fil hayati dunya ing dalem penguripan dunya wal adzabul akhirati ku baru wis dasar laukanu lamun ana sapa ngakil muga dipun lamuna adzaba maka dzabu orang ngorono sapa al mukadzi andekan mereka ngerti akibatnya mlebu neraka maka dzabu mongko ora mau mendustakan sapa ladina kemana andekan mereka waras tidak melakukan pendustaan terhadap agama. Kalau kau dorong teman-teman gawe sopo ingsun, jalna tisia ingsun linasi maring musofiatul Quran mingkuli masalin sangi saben-saben perumpamaan percontohan Allahum naunu ake ya tadzakaruna eling sopo ngake. Ya ta idina tegese nampa nasihat sopo. Quranan tegese ingsun gawe walakot dorob nalinas fiadul Quran Quranan hale rupa Quran Arabian kang berbahasa Arab kang banget jelas sih. Terus Arabian itu bahwa Quran bahasa Arab itu mesti masafi. Tapi banyak ulama sing ngendikan Arabian itu mudah difahami. Mergo bahasa Arab nak darani barang rafam, nak darani ajab napa? Jadi al-Arabi ayil bayyin napa? Bayyin. Wong Arab mulane nak darani huruful mu'jam, huruf sing ra ono penjelasane wong Arab nak darani apa? Mu'jam. Jadi ajam iku maknane iku enggak bisa dipahami. Ana Arabian berarti sudah difahami. Ipun ya karuan Al-Qur'an iku apa? Bahasa Arab. Wero diiwajin kang ora ana bengkoke lapsin tegese ora apa jumbuh waktu lafin ora beda. Jadi nak lupsin niku pakaian nak lapsin niku mengandung apa? Apa Mas jumbuh apa iki nak manane? Wero diiwajin khali sing ora bengkong maknane ora jumbuh waktu lafin lan ora saling bertentangan. Jadi wero di lapsin wa wero di ikhtilafin. La lahum nawa ngakeh utawa supaya wong akeh ya takuna iku di sapa ngakeh al-kufra ing kekafiran. Ya koyo wedi kekafiran apa njogo sangka kafiran. Daraba gawe sop Allah lil musyrik maring perumpamaan wong musyrik wal muwahhid lan wong sing ngesan Allah. Masalan ing sisi perumpamaan. Rajulan tegese misale wong lanang. Lafat rajul badal dadi batal min masanin sang lafat masalah. Iki kang iku tetep dalam rajul syurakau te pira-pira syarik, bos-bos sing bersekutu. Mutasyakuna kang berebutan kabeh, mutana sikuna tegese berebut kabeh. Sayatun ingkang elok apa akhlakum akhlake kabeh. Kesehatan hale elok apa akhlakum. Warajulan lan wong lanang sitok salaman kang kira iki to napa warajulan
Salaman lirojul. Itu kan kira aja sampai telu mas. Salaman lirojul, saliman lirojul, ono sing kira silman lirojul. Tapi nak kira gitu, apa dia maksud? Rojulan, salaman lirojul. Iya malah kira aja ono salaman, saliman, silman. Kholison tegese kang murni lirojulin marang lanang siji. Di kula kan sering cerita bola-balik. Ketika wong kafir Mekah diadat pangeran akeh, urusan akeh berarti pangeran akeh. Terus Nabi damel analogi sing lurusno cara pandang mereka. Lah pangeranmu majikamu, nak majikamu akeh kongkonane beda-beda kowe sing ribet. Atuk di pangeran. Jenenge tamsil, watil kal amsal lunadribuha binnas. Alias tawiarane padha kabeh apane masalah perumpamaane. Wong sing dimajikan sitok, majikan akeh enak ndi tamyizun. Elas tawi iku dadi tamyiz. Elas tawi dikse ora padha sapa abdu kawula li jamaatin kedhe majikan akeh wal abdu lan kawula li wahidin kedhe bosi tok. Wong di kiai akeh bingung, Mas. Sitok PKB, sitok P3, nah sitok Gerindra, terus sitok Nasdem, sitok fatwa ora nurut kuala. Ribet kan? Kiai sitok Kiai Mansur golput tua. Ribet kan? Lho tenan wae pilpres utawa wae pemilu bingung ya di kiai akeh. Ono sing Golkar. Enak kiai pilihannya apa? AB, tiga, kasih nasionalis apa ini? Kari, tuan. Lagi ono kafe ya. Ono kafe. Nah, terus kafe fatwa naran urut. Bingung ya? Bingung kok. Lah itu aku ora ngurut. Lah ya kaya ngono kan wis bingung. Pemenang iki pangeran kan? Pangeran wae. Nak nanya mbak aku rata aku kawulaku sing sitok muni ngono sitok. Terus wong kafir dikandha. Wa daud iki masalun perumpamaan lan musyrik kudu musyrik wasani utek sing kaping video masalun lil wahid wal muwahhid. Ini lil muwahhid ya. Hanya muwahhid tauhid. Ana sing muwahhid. Sing lil wahid ya ono. Ya wis sing lil wahid anut sing. Ya jong ya sing tulisane lil wahid anut lil muwahhid, mergo bandingane kan musyrik muwahhid. Muwahhid itu sing iman lho, sing ahli napa? Tauhid. Wa dauta iki masalun perumpamaan lil musyrik kedhe sing musyrik wa tsani utahe sing kaping pindho iku masalun lil muwahhid. Muwahhid kan di pangeran sitok urusane jelas. Alhamdulillah. Alhamdulillah bikulillah wahdah. Terus setelah diketahui perbandingan itu dan yang benar mana alhamdulillah bal wahda halisine wa bal aksarum balik uti akeh wong akeh ahlu Makkah. Oce ahlu Makkah ahlu Makkah bal aksaruhum nak gantine hum ya ai ahla Makkah ai bal aksaru ahli Makkah. Ribet. Tak umume ki nak maca ahli Makkah mau ahli Makkah. Umume. Nah ahli Makkah kan ganti hum. Berarti bal aksaru ahli Makkah. Karena langsung ganti kabeh bal ahli Makkah. Maksudnya ganti langsung iku lho, Mas. Ya langsung ganti mubtada. Iki biasanya umume. Nah aku iso kabeh lho, kadung pinter. Ya umume aku takok. Langsung ganti kabeh. Anut mubal lagi. Kali-kali dindut saage mulai mau itu. Saage. Ya dindut iki. Biasanya langsung umume kiai diganti kabeh langsung. Ya Yohanes ya ahlu. Langsung. Baru kan ahli Makkah Mas itu fae kan. Tapi ora apa-apa wis terserah kowe Kang. Apa engke ahli Makkah, ahli Makkah. Ono. Ngono ya kena wae. Yo, ahli Makkah ahli. Oh, gusti. Awak kok pinter-pinter sing umum sing model umum ae cah ben rada awam ngono. Halo. Apa jeng? Alun yo mungkin mudhof ning Makkah. Pilihane. Lah ya ana ahli Makkah cek iso ahli. Oh, soalnya kadang pinter, kamu nggak ada lu. Kan udah kitab Arab, kadang nahu kok bener yo, ya bener. Iku layak lamuna orang ngerti sopo aksaruhum. Tahu? Ayo. Orang ngerti mak yang perkara ya siruna kang bakal dadi sopo ngake ilahi maringe menal sang siksa, mulane fa sirikun mongko nglakoni sirik sopo aksaruhum. Sopo? Ahlu. Sopo ahlu? Mereka tidak tahu akibat apa yang mereka kesana, yaitu akibat kena azab. Berhubung nggak ngerti, payusrikun. Mulane tetap ngelakoni. Kiri. Inaka sak temene sira iku khilau bin nabi iku mayitun bakal kabundut. Endam sak temene wong akeh ya mayitun bakal mati.
Wong kafir-kafir kan, mat kowe mbok rewangi ngono sampeyan yo mati. Lah memangnya mereka agak innaka mayyitu wa innahum esatamutu tekse bakal kabudut sira wa yamutu nan mati sapa wong akeh. Pala samatata mongko ora ana kelebihan ing wujud, maksudnya ora ana apa ya? Apa mas samatata? Unggu-ungguan apa? Apa? Kelebihan maksudnya iku unggul-unggulan apa sih? Iku lho, ning gone sawi iku asyamata al-farah bi baliyatil adu. Jadi maksudnya ngene, ajare wong kafir-kafir kan, mat, mbok rewangi ngono ke sampeyan yo mati. Wantri direwangi ngaji berdudut wae mati yo tetep dipondhem misalnya cara cangkem melek kan. Memang iku gak di iku terus piye terus. Pala samatata terus piye? Mongko ora ana keunggulan ya. Apa ki iku namanya? Padon-padonan. Ya nak wasamati ada sampeyan kakan khutbah apa mulane. Anak khatir-khatir senengane kan wa ana udzubika min. Jangan pisuan kan ngono. Padha ro man. Pinter nak. Jak miso-miso mana-mana. Oh, sama tatai. Oh, unggul-unggulan apa pisu-pisuan. Oleh-oleh. Oleh-oleh aja saune-unemu ngono. Wis pokoke maknane ngono apa? Oleh-olehan fil maut iklan kema. Nazalat tumurun apa ikilah ayat lamas tabtau semangsane ngrasa nyuwekno ngrasa suwe sapa kufar mau tae ngabudut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dadi wong kafir-kafir, cah iku ora mati-mati nggih goro-goro wae. Terus jawabe apa ya? Nak memange Kanjeng Nabi kabudut apa kowe terus gak padha wae kok geger ngono maksudnya. Kok kowe misale dadi kiai kan ya susah. Apa kowe ra ngiyai terus gak susah. Kalau kowe ngaji jalan ngaji jalan kok apa? Lah kowe ngono iku ya entuk padha rantuke kok geger. Ya kan iki jenis sawata yo. Bangen. Ngaji bore wangi ado bojo entuk apa? Lah mek kowe awar bojo entuk apa? Apa? Nak teng tafsir pokoke maknane apa? Faroh. Ayil faroh bibaliyatul adu. Seneng kalau musuhe entuk masalah gitu nek. Iya, Pak, wis pokoke bangsa iku lah. Wis ben tak turuti ya sekali-kali sakake digojloki terus. Taun unimu tak tampa wis. Diskon yo. Wis mbok awur lah pokoke tak tampa yo. Oleh-olehan iki terus sakake iki Mansur. Pala sama tata mongko ora ana oleh-oleh dari bojo ora ana kelebihan ora ana apa. Ora ana. Wis pokoke bangsa iku lho apa? Bil mauti kelawan kematian. Asalat tumurun apa ayat lamas tabtaus mangsane memper apa? Lama apa nganggep tuwe sapa kufar mau ta ing Nabi cuma inaku mongko nulis sak temene sira kabeh ayuhan nas ima ing perkara benakum antarané sira kabeh mal zalim yaumul kiamah ing kiamat inda rabbikum tahtasimun wa iku gegeran sira kabeh. Ana iku sumben kowe mbek aku iku diuji ning ngarepe pangeran di sing bener di sing salah. Napa hadani khosmani ikhtasamu fi rabbi. Ane dawuh Sayyidina Ali ana awwaluman yajsu baina yadayi rahman bil khusumah. Ya apa lo? Ana awaluman yajsu bena yadayir rahman il khusuma. Wong Islam ku gagah nak wani tukaran ning ngarepe pangeran. Mergo ngetokno nak yakin iku hak bener iki Mas. Nganti wani koyo misalnya aku tukaran mbek Cak Anwar kok ngani wani diadili ngarepe Mbah Mun kan saking yakine. Wis ana ora percaya wis ben Mbah Mun seneng. Kok ben gagah tenan wis wani. Wis ayo matur pangeran di sing bener, di sing bener di sing salah. Mulane Sayyidina Ali aku wong pertama sing matur Allah supaya segera diputuskan di sing bener. Ya jenenge apa hadani Osman ikhtasamu fi rabbihim. Mergo zaman Sayyidina Ali mukhasomah ambek wong kafir sing perang Khandaq. Kan beberapa kali Sayyidina Ali mukhasomah. Yang masyhur perang Khandaq. Kita belo asnam Nasarul hijarata min safahati ra'si wa nasartu Muhammad dan seterusnya kan. Walhasil ana mukhasomah nentokno sing layak dadi pangeran niku sapa? Nah, terus Sayyidina Ali ngendikan apa? Ana awwaluman yajsu baina yadir rahman lil khusum. Ima ing dalam perkara bena kumantaran sira kabeh minal madzalim sanging pira-pira kedo. Ah termasuk urusan utang piutang ya, termasuk kowe tak gojlok iya oleh nuntut di sing bener. Gojlok ya dosa, nyadap ilmu gak pamit. Wah ya ribet lah ngono ya. Ora usah ngono ayo. Pokoke falyastaqil lahul yaum. Tumainakum intarofikum ana sadinge pikiran sira kabeh tahtasimu nageger sira kabeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.